nyapu to, ganggang ae. Sarapan yo gorene to. Walah, bocahe ning kono ta tibakno. Gawe yang maring-maring ini. Wis kamang tondol wae kono. Ngombe ta apa? Ora cepakne. Sarapane nek ku nyepake kamang. Bur-bur kan lele sarapan le. Yo tak rono. Sarapan. Koyo pas weteng luwe. Koyo pinter petuk kon sarapan. Ya cocok tok kuwi to. Jarang-jarang wong ngono iki. Entak nyae luwe-luwe Ombene es teh masuk tok. Tidak biasanya sarapan lawe iwak masuk. Linda. Lendi to sarapane? Neng kene lho, Nduk, sarapane. Oke. Yo. Aduh. Man. Lho nyapa weh ning kene? Lah nyapa maksudku? Aku wis sarapan to. Aduh lho. Lah aku kan sarapan karo Linda. Lah aku ora ngerti to. Aku dikon Linda mong. Wah, badok kabeh iki. Ora umur sementing weteng wareg. Panas segotok iki. Aku iki kongkon sarapan Linda. Duh. Terus masuk ngopo? Mana apa iki? Wis ora urus. Weteng wareg beres. Ini kamu mon. Ngombe Sogoi, cik. Weh, tak ini masak iwak ndang. Cok temon nang. Piye? Piye? Nego bayaran bebel lho Linda. Ya mon, karep nyandi. Ya wis wareg, matur suwun makan sarapan mang. Kene kebacut mon. Aku nek kok kongkon to. Bapak ora mau ngono aku juga sarapan. Lah terus Yo ngono ku dingengehi to. godol to. Ya iya. Sementing mau bayari, cahku mesti nyang warung kok. Cah dian. Ora ngurus, penting metu wareg. Suwun lho ya. Yo. Panggah temon sing marek. Matane mon sarapan dentakne dhewe. Bentarang enak. Oh mambu aku tandang kene kene iki. Penting bayaran double. Oh iya, keringe. Tenang Ndul. Kok tak tambahi bayaramu. Temone pengen kurang ajar mentolor kancane mosok dientekne dhewe sakmono kae. Tak iwangi wis, Nduk. Sepurane ya, Dur ya. Ini tak iwangi. Sik, Nduk. Keduren, Ndul. Hah? Keduren. Duren. Heeh. Tak mene. Ya, ya. Ya, heeh. Nanti pamun enggak. Gila. Enggak ada. Wes. Gede kene, dicono. Ya. Palune ndi udah? Panggah gundul. Gila. Bucok e. Penggan wis mari. Njaluk bayaran Linda iki wayahe. Wes, karek bayari gundul.
tak weane gak dadi angen-angene. Dah, Linda. Ya, Dol, nek kene, Dol. Di. Atur suwun ya. Oh, jauh. Aja kapok. Tak Oke. kongkon neh sesuk-sesuk. Yo, tuh ya. Ya. Pangkasnya warung. Mon, Pak. Bayari pilo karo Rindu. Ndak esek. Digawe piro itu? Opo ki? Sementara cukup gawe ngopi ndul. Kurangane sesuk ben yo. Piye to Linda ki? Tulisan tok lho duite ndi? Oh, lho iki apa? Lah, lak tenan to. Cukup gawe ngopi. Aduh.